Melalui wasilah tanggal 3 Dzulhijjah temriku Nabiullah Zakaria nyuwun wong sing mandul mawon alhamdulillah pinaringan keturunan. Niki termasuk permintaan sing rodok mustahil tapi ing nyatane mboten enten sing mustahil mungguhe Gusti. Alhamdulillah kita selama niki mboten kula nggih mboten poso jenengan nggih mboten poso minimal kula ngerti ilmune jenengan wis ora poso ora ngerti ilmune ya rugine loro. Mohon lanjut ten tanggal sekawan niku hari kelahirane Nabiullah Isa alaihi salam. Sopo gelem poso tanggal sekawan bakal diilangi rasa susahe songko awak-awake. Tanggal pinten, Bu? Dora nyatet mesti lali. Wes pokoke sing penting poso bismillahirrahmanirrahim. Shalli ala sayyidina Muhammad. Shalli ala sayyidina Muhammad. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah adotan popang aran celatan singgonan dikirkan po awalan akhir tanpa pungkasan la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ya mau Allah la ilaha illallah.
pun muga-muga lantaran wawasan.